Halo dulur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu mana dulur? Pripun kabare? Saya kabeh to dulur. Alhamdulillah dulur. Nah, sore iki aku arep explore situasi. Sore iki bar udan dulur ya. Ha iki sik gremes. Nek bar udan ngene iki neng daerahku utawa ning papanku ya, tempatku ya lur. Nek bar udan rada deres ki ngene iki dulur. Nah iki banjir ya dulur. Iki banjir ya. Nah iki ngisor omah ya dulur. Nah kayak omahku ya kayak iki ngisor omah sing biasane iki kelonjono iki mubeng kae tak riti ya lur. Dhisik kae aku ya wis gawe video nang kene iki. Terus ngethoki kolonjono iki nggo pakan wedhus ya dulur. Nah iki klilep dulur. Kae galengan kae we ora ketok kantian ya lur. Kae yo setengah meteran dulur, setengah meter. Kayak iki yo. Nah iki swidak senti 70 senti iki sing ngisor iki ya dulur. Iki kolonjonone nganti ra ketok. Nah kayak dalan kae ngisor dalan sing ambune tak liwati nek mangkat kerja ya dulur ya. Kae yo ora ketok dulur. Kae banjire gede banget ya. Kayak mergo iki mau udane rada deres. Dadi nek udane rada deres iki nganti banjir ngene iki dulur ya. Nah iki ya dulur ya. Wah, nganti tekan kidul kene banyune ya dulur. Wah, nganti melompat iki dulur. Nah, wah. Kayak banyune nganti melompat ya dulur. Nah iki omahku dulur. Omahku kayak kandang ya. Kayak iki ngisor kandang. Nah iki tanduran kolonjono. Terus kae dalan terus ayo medun dulur dadi tileke ya. Nah iki dulur ya. Iki dalan ngisor omah sing nek aku medunnya liwat kene iki ya lur ya. Iki aspal ya dalan. Kayak kae kali semono ya lur ya. Nah iki sik ngisor iki ya kebonku dulur. Sing tak tanduri kolonjono wis ora tukul ya mergo ambune kebanjiran ngene iki. Dadi tak tanduri kolonjono ya ora tukul dulur. Nah kayak iki sing tak omongke dhisik kebonku kene iki tak sawah ora urip mergane. Nah iki dulur. Nek udan gede, udan deres iki banyune ngrojok ngene kabeh kan nek di sawah ya ancur to lur ya. Kayak banjire to ngisor kono. Kayak kuwi dulur ya, sampah-sampah nanti kayak nang pinggir dalan kae ya dulur ya. Iki wae urung terlalu deres banget lur ya. Iki mau dane sekitar sak jaman ya dulur, tapi deres iki wis menghasilkan banjir kaya ngene iki. Lah nek udane iki nganti sedina ya lur. Nganti sedina iki dalan kene iki ora kena diliwati lur. Nanti ora kena diliwati mergane iki yo sekitar nek motor-motor iki knalpote anti klilep lho. Nah iki semene lho. Iki sepatu meh arek. Iki sepatu meh arek klilep ya lur. Nah, iki sampah-sampah iki lho, ngene iki lho. Iki sik ora tak senengi iki lur. Ora tahu jawab lur iki wingi kan ngethoki kayu lho. Nah, ngethoki kayu iki. Kayu iki mung didelehke pinggir dalan iki lho. Lah nek kene banjir ini kan ya medun ini lho, medun nang tiba nang kebonku kene iki. Nah iki banjirnya sekitar 30 cm lho. Sekitar 30 cm ya. Nah, sekitar 30 cm. Iki asline ya lur. Asline iki dhisik iki kudune banyune liwat kali iki lho. Lah iki kan kali to lur. Kan kali to iki jembatan to iki. Buk ngono wae dulu jembatan kan gede ya lur. Iki buk ngono wae kayak nah iki kaline kan iki ya lur. Asline kaline kan iki. Nah, gede lur iki banjire lur.
Nah, seharusnya iki banyune iki liwat kali iki lho. Nah, liwat kali iki ya lho. Liwat kali iki. Nah, mergane kan kaline kan menggok to lho, menggok kono. Rono ge asline kan kaline tengah kono ae lho, ben jati ya. Kayak menggok ngalor. Terus ngetan tuh pinggiran lho. Nah, gandeng banyune kan gede banget lho. Banyune gede banget. Iki banyune dadi metu tengah kono lho. Metu tengah mlumpat ke sawah kono. Mlumpat ke sawah kono. Nah, dono. Iki alhasil metu dalan kae. Metu dalan kono. Iki motor kamu iso liwat, ana motor liwat siji. Tapi nek udane nganti sedina ngono wis ra kena nggo liwat. Ora kena nggo lihat paling ya 50 sentinan ya, setengah meter kan nek motor kenal pote wis klilep ya kenal pote wis klilep. Nah iki nggon sing Kolonjono iki sekitar 70 sentinan banyune lur. Kayak sing kebon sik dhuwur kae, kebon ini simbokku kae sekitar setengah meteran. Kayak sing biasanya aku ngarep nang kono ya. Nah, iki nek banjire rada gedhe lho, rodane rada suwe dina wae pira ngono iki Kolonjono iki wis gambruk ya lur ya. Iki nyabrang meneh ya lur, bali rene ya lur. Nah, nek 40 cm 30 cm ini ki ya nek motor kuwi nek sing ora kendel, nek cewek-cewek ini ya rawani lur semene iki. Rawani ya. Nah iki jero ya. Iki lur. Sepatu bootku arek klilep ya lur. Nah iki terus nah kae yo banyune ning ngisor kono dadi siji lur, kae ning ngisor kan kaline tembuse ya kono kae ya ning ngisor ya dadi siji, tapi gara-gara banyune ki saking okae mlumpat metu sawah, kayak ning ngisor kono dadi siji meneh. Lah nek ngene iki kan oh lur. Yo arek tandur ya apa lho? Arek tandure suket ya ora tukul keneng banjir. Di sawah ya ora urip, dadine iki ana kayu-kayu tukul nang tengah-tengah ya ditoke wae. Oke lur, dadi ngono kuwi situasi jalan utawa situasi tempatku nek udan deres ki ya ngono kuwi lur, wis banjir ya wis kayak ya banjir ae sementing ora angin ya lur. Banjir terus udan deres nek angin ki was-was lur, mergone kan wit-wit akeh ya lur. Wit-wit ngandheng omah barang kae akeh dadine ya. Nah, angin banter was-was. Ning nek ora angin ngene iki udan deres kok tenang ngene iki lho. Dadi kan rano angin ya iki. Dadi tenang ya. Oke dulur iki bali nang omah ya. Terus neruske le makan wedhus. Mau pas makan wedhus terus dilalah weruh banjir ya. Asline mau kan makane wedhus dulur. Gandeng weruh banjir meluap tekan dalan ini dadi gawe video lho. Dadi gawe video kayak iki diteruske le makan wedhus ya lur ya. Iki mau ya wis tak pakan sithik-sithik lur. Dari nambahi tak pakani kabeh tapi gur sithik ya lur ya. Oh nganti sing iki urung dipakani lur, padahal liyane wis mangan ya. Dadi ngono kuwi video iki. Video dina iki aku tak neruske lehku makan wedhus, lehku makani kewan ya, makan ingon-ingon. Ketemu maneh karo video-videoku sing teruse ya. Lan matur nuwun kanggo dulur-dulur sing
agi nemu videoku lan nonton lan dukung ya. Jempol, nganggo komen, nganggo subscribe ya. Muga-muga dulur-dulur sing wis ndukung channelku rezekine kathah, berkah lan barokah. Nyuwun ngapunten nek kathah kesalahan terus kathah omongan-omongan sing nyinggung panjenengan sedaya ya. Pokoke kupat janure tuwa nek lepat pokoke di ngapura dulur-dulur ya. Kupat kecemplung santen nek lepat nyuwun pangapunten. Akhire salam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.